Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Kang Maha Pengasih, Kang Maha Penyayang. Alhamdulillah, sing siang sampai daluniki, alhamdulillah, Mamang kula, Bapak Yanto, kalian Ibu Darini, dalam rangka tasyakuran walimatul arus ananda Sayyidina Ali kalian Ibu Lis badai yang lubar haul je Pak. Oh, jadi lamun beli udan sing mimiti esuk sampai balik ke susi ning tempate jare wong dermayun mantog. Alhamdulillah beli anak tritis apa pengantene mang panggung karo tuan rumae di lubarakan. Ya paling enggak 15 menit lah. Tanda lagunya jaluk pengantin anyar je, aja pengantin lawas. Ih, suaranya kayak Bapak Delik. Ya. Kayak Bapak Bondol ya iya. Ya Bapak kayaknya Bapak Ponakane. Gimana sih dulur? Dulur sing nabi. Bari ngenteni pengantin garam. Mangga saksenana mawon. Nggih, mangga. Dili wonten keluputan kulan wagun pangeturan. Aduh. Biasa remix enak yang sandiwara krak-krak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para pengagung Widra sedaya kula niki jumrah tanpa larapan kadiaweteng den terowongaken ora gocolok lan ora kairing kalayan pandakawan. Sausap dadung tina wilangsul pring nem simadep miring pundak tina panapa kula niki ngumban duta werana duta duta namaneng kongkonan werana werana namaneng pangucap pangucap basane Bapak Yanto kalian Ibu Darini ingkang gadai putra Sayyidina Ali ingkang kejejer pasang kalian Nok Lilis R saking Compreng. Oh, Compreng. Pambasau mau kinaksian dening Juwata Waru Jawata Marasanga kegere para amban cepi bidadara bidadari kang banget wanter ucap basa mau ana gunung manggut manggut serengenge kumpang kampeng widadari kaya kapinjal digoreng lingling kadia lingling sang sura mati ngalaga pambasa mau munggah ning Suralaya sigeg adege kakang Dewa Guru ngutus kakang Narada coba tuyun turun ning Nayo Arcapada perlu ne nagih ning wong kang ucap basa mau tinetes tirtane sang Kamandanu sawau dugine penyakit kados Baladewa ngamuk medaleng penyakit kados Arjuna lelampah layang kloyong gebyar gebyor kelap kelip pangan dikane waras waluya jati jati temeneng waluya kengken dilaksanakan pangucap basa mau nini mulus aki mulus was ketak ginawe abrit sekar kentir kentar kentar kegawaning angin kentir yen kentir kegawaning bau lu bareng penyakit bau lu bar luar. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mangga keluarga baris lanang baris badai kaulan lumayan joget badai nyawer mangga ya disaweri jaluk pengantin baru lagune terus dilanjut pengantin lawas. Nah, ngiku awas pitike bot kedek aja kono. Iya. Mangga. Prung. Ayo pengantene ning kene ten. Mea pitike kenang Waking Kong bae mene Waking Kong. Panjang di dikemut. Kenang Waking Kong pitike senta. Iya. Iya pitik Waking Kong bae wis. Pitik ada menang ya tik sirane kene.
sampai kita ini gemeteran yang panggungnya Susi yakin ning Diana ini gemeteran ning kene gemeteran gemeteran itu nang apa-apa ndeleng wong ya oke tapi ning Sunda malah engkau wong siji go pernah ning Sunda urang kabeh lagunya pun apa sih Bapak pengantin anyar pengantin baru rekan-rekan artis silakan untuk disambung aja di pegot iya silakan jare pengantene ten ayo singken coba pada nyawer mana mangga sing badhe ngormati sing badhe ngibing karo pengantin sing nadar joget ning panggung mangga keluargane mawon nggih ayo Lamun beluk mimiu gigelis Salah mimiu gima setengah sekulis tengah Mimi Susi Ayo Lanang lan wadon si pengantin manis mesume karo somahe gawe buaya Sumpingi kembang wijaya sing ditembangi mamai Bagas dewe mamai Bagas minangkani Ibu Pringgel Hajat Dewa Nyonya Pringgel Ibu Hajat
Mangga.